Tuh. Wapi sumpah, iso. Wes gak usah tuku background warna-warni lo ya, langsung gawe background iki lampu iki wis koyo duwe background warna-warni. Terus wis gak usah perlu lampu belakang ngono kae, wis gak perlu. No need. Wis gak perlu. Saiki sing BB iki ternyata biru guys, duduk black guys. Namanya red, green, blue. Gak nek sing ndelok lho. Mentok-mentok piro? 50. 50 iku alhamdulillah kadang cuma 20. Ya Allah, nemen nih kek. Ngapain golek sing mahal? Yang penting kan sing murah-murah ini tapi api. Halo guys, welcome back to my YouTube channel Wilujeng Sinung. Halo guys, balik maneh karo YouTube channelku Wilujeng Sinung. Nah, saiki aku review lampu LED warna-warni, lampu disco, lampu sing digawe filming karo youtuber-youtuber terkenal, karo beauty vlogger terkenal ngono kae sing saiki viral-viral ngono, mburine kan warna-warni klap-klip ning nganggo lampu opo sih. Wis gak usah kakean takok, langsung ae delokno video aku iki. Nah, tapi sawurung delok videoku aja lali di-subscribe dhisik videoku ben sawangane iki eneng sing delok, eneng sing subscribe ngono lho. Cek gak sepi ngono lho guys videoku. So, aja lali di-subscribe, aja lali diklik tombol lonceng ben aku senang dan aku semangat terus ben sawangane iki apa ya? Ben gue iki ono update lek aku upload video anyar ngono. Ngono ya. Iya, ya wis. Yo wes guys, langsung eneng video nih, aja nangdi-nangdi ya. Nah, langsung aja teman-teman, aku mau ngasih tahu lampu RGB. Oke. Nah, teman-teman, aku mau ngasih tahu lampu RGB termurah se-Indonesia Raya. Jawa dong. Gimana caranya? Tapi orang nggak ngerti orang bahasa Jawa. Kasih tuh satu lah kan ada baca catatan bawahnya misalnya. Capek ngasihnya. Ya masa aku ngomong bahasa Jawa lah. Aku arep nge-review lampu RGB sing super duper murah. Paling murah se-Indonesia Raya, percaya ora we? Percaya ora we? Nah, iki jenenge lampu RGB LED floodlight 50 watt. Wow. Jawa bisa. Iki khusus bahasa Jawa ya. Yang enggak ngerti bahasa Jawa, minggir. Sing ora ngerti bahasa Jawa langsung delokan subtitle ning store ya. Sik, bijim. Nah, iki lampu LED Hitato floodlight 50 watt. Iki lampune iki kok sing tak gawe nang mburiku iki, apik jan pol. Apik wis tak akoni apik pol. Iki ana remote. Remote ngene iki ketok ora kepadangan. Aku gak sebegitu ngerti sih. Apa tapi saya ngerti ku iki lampu sing iso kerlap-kerlip warna-warni ngono, kenek dingge background lek awak dhewe arep gawe video YouTube, terus video tutorial make up ning Instagram. Terus juga video apa mana ya? Efek-efek ngono lah, pokoknya sak mburine dhewe iki iso warna-warni, merah muda dan biru. Nah, merah muda dan biru. Api pokoknya wes langsung tak review saiki yo. Ada itu ngene iki lho. Nah, cuma simpel ngene iki tok. Dan DE itu wes ono remote iki. Lah ning kene keterangan itu 50 watt. Lah 50 watt iku koyo ngene iki. Menurutku iki wis terang dan saiki tak dudu fisike saurunge tak pasangi kabel iku koyo apa yo. Langsung tak dudu fisike. Tak pateni sik tapi. Nah, mati toh. Iki fisike iku koyo ngene. No. Lampune yo gur ngene iki tok, ora ning kabele. Kabele gur sak menit tok, teko sak menit tok. Berarti yo. Gawe ning semeter lah paling no 5 cm lah. Iki sampai sak menit tok. Nah, iki mau aku tuku kabel dhewe. Kabel dhewe terserah pirang meter. Terus dipasangi colokan ngono. Soale fisike iku cuman iki, terus kabel saiki iki karo remote wis kuwi tok. Nah, begitu dipasang iku iki enek dingge ndekekno ngene lho apa jenenge? Sendekan ini lho, ngerti sendekan. Iki sendekan iki jenenge lek ning Jawane sendekan atau jagang lah ya. Ibaratnya lek sepeda motor iku ono jagange. Nah, saiki tak nyalakno, tapi tak cekel mbuh nyetrum ora lek nyetrum yo ben
kepok karo sapu karo baju. Nah, iki saya tak cekel lho. Aku hebat deh, sok nyekel lampu ngene. Iki fisike, guys. Tuh. Wakeh jenise iso warna-warni. Wakeh ning kene ono piro iki yo? 0, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Patlikur panel apa tombol ning kene. Saiki tak jajali siji-siji tak dudohno ning kalian. Lah iki are tak pasang ning mburiku dadi ning ngene. Saiki tak review mulai dari sing warna. Ya wis tak pencet iki makane are tak ana siji-siji. Kuningnya apa? Nah, arahnya apa tuh nyala? Ada warna hijau sama warna merah, itu jadi kuning. Oh, iya. Oh, aku sih mau kuning itu hijau sama merah. Iso. Wes gak males aku jelasin ngono kuwi ya. Aku wis pokoke wong iki ngertine ya wis warnane kuwi ngono lho. Gak babae ku arep warnane kuning ambek merah, kuning ambek biru, kuning ambek pink. Kuning ambek ireng terserah peduli pokoknya hasilnya warnanya ngene iki ya. RGB yo warna gabungan ya. Saiki iki ono on, saiki tak pencet on. Iki on ya, wis on ya. Tak pencet off. Dah, iki off saiki mati. Yo pastilah ya jenenge off lek gak mati yo aneh lah. Lek off lek gak mati yo aneh berarti konslet, guys. Nah, saiki tak pencet on. On niku arane urip yo. On niku urip. Tuh, urip. Langsung iki warnane tak mulai teko sing warna R. R iki. Ya rahmat Allah. Ya. Nah, saiki remote lek tak pencet ning ngarep ngene, iki gak kenek. Ora nyala ya. Tapi lek tak pencet ngene, lho, langsung. Dadi lek ndudul iku kudu diadepne, ya diadepne ning lampune iki lho, kudu didudul. Saiki iki sing R, warna R. Lah, R iku warnane akeh, enek oranye, kuning dan lain-lain. Tak pencet iki tok sik ya. Sak ngesor iki yo. Saiki sing R sak ngesore R iki warnane apa? Nah, iki sing R ada orange yo, orange. Nah, iki orange lebih muda meneng. Terus medun maneh. Nah, iki orange lebih pemudar lagi. Terus sing iki terakhir iki kuning, ya. Iki kuning. Terus saiki tak pencet tak dudul sing G. G iki ijo, green ya. R mau red. Red iku abang, abang iku merah, merah iku beranang. Beranang iku apa ya? Montak. Ya wis, gak sah. Gak penting, gak penting. Saiki sing GG iku green, green iku ijo, ijo iku royo, royo iku lebaran ya. Rioyo iku mah ya. Nah, saiki tak pencet sing G. Kudu diadepne lek ra diadepne ora mempan. Nah, iki ijo, guys. Ya Allah, apik lho iki ijone, masyaallah. Lho, to kan? Ngapi. Nah, iki ijone ijo ngene ya. Tak pencet sing ngesore iki ya, sing ngesore G. Dadine biru. Padahal ning kene rupane ijo nom, tapi ning kene rupane biru. Bener gak biru gak iki ya? Biru muda. Biru kan ya, biru kan? Ya, ijo mah. Terus gitu. Tak sing ngesore meneng. Lho, iki birune lebih ke biru sing rada tuwek tapi dhek rada ambiar birune. Iya enggak sih? Iya sih, ora tak cereng ngono lho, ambiar. Maksudku ambiar iki gak tak cereng ngono ya. Terus iki tak pencet ngesore meneng. Lho, dalah. Iki warna niki rada arep nyedeki ungu ngono. Nyedeki ungu, terus tak pencet nang biru ya, sing biru paling ngeser dhewe iki ya. Lho, iki wis dadi ungu, tapi ungune rumangsaku iki ambiar. Maksudnya ungu ambiar, ungu sing gak tak ungu nemen ngono lho, piye ya? Gabungan ungu putih ngono lho. Ya ungu muda lek wong ngomong muda, ungu nom lah. Terus saiki aku arep jajal sing B iki. B iki black ya, black. Black iku oplong. Oh, masih pakai latar. Ya ganggu ae lho kowe. Saiki sing B, B iki ternyata biru guys, duduk black guys. Red, green, blue. Not red, green, black. Iya, iya, iya. Red, green, blue. Saiki warnanya blue alias biru. No. Loh, saiki tak jajal sing blue. Blue iku biru. Biru tak jajal. Nah, lek iki guys, iki ungune jan ungu banget. Janda. Terus uapi gitu loh. Dadi
rai gue putih banget loh tadi, rewesik banget loh, ya kan? Loh. Nah, terus saiki sing sore. Nah, iki rada ke warna iku koyo magenta ngono ya. Iya gak sih, iki magenta. Bawahi biru iki magenta. Terus iki sing tombole apa? Pitekane iki warna ungu. Nah, iki dadi pink. Pink. Pitekane warna ungu iki dadi pink. Terus sing rada ungu meneh sore meneh. Sik, apa bedane iki ambek iki? Loh. Lebih muda, pokoknya luwe nom lah, luwe ambiar. Nah, iki sing paling ambiar tuh. Iki dadi pink. Pink ambiar lah. Terus saiki ono sing sore on iki ono wave, flash, strobe, fade ambek semut. Ya. Boh, macane bener apa salah. Pokoknya wave, flash, strobe, fade, smooth. Saiki sing wave, iki apa rupane? Wave iki white kan. Kudune lak putih ya, tapi iki mbok gak roh iki. Lho, dadine ngene. Iki rada putih pink. Ya putih pink karena belakang mumbu yang itu lho. Enggak ada yo. Ora. Coba warnain putih, pasti putih. Itu putih. Iki putih tapi hasilnya pink, guys. Oke. Okay. Terus sing story iki flash ya, flash. Nah, nek flash iki dia kayak diskon loh. Yo. Terus saiki sing strobe iki apa ya? Strobe. Saya tak jajal strobe. Lho, lek iki strobe iki ngepengene koyo putih mau. Saya tak deloki rodok suwi. Deke aku sing gak ro perubahane opo. Lho, strobe iku ngene ya. Strobe iku artine apa sih? Apa sih strobe? Strobe iki lho. Mbo strobe. Strawberry kali ya? Mbo. Nah, jadi dia itu redup dewe, redup. Terus dia itu nyala meneh. Kok redup meneh, ngono lho pokoknya strobe itu. Terus saiki fade ya, fade, fade. Ya, fade. Fade. Nah, iki fade. Fade, fade. Nah, iki fade iki piye kita dene? Sik, ditunggu sik. Kok gak berubah iki? Swimmen. Pencet-pencet, itu entar dalam di redup. Lah iki mana berubah? Nah, lek fade fetiku dek berubah pelan-pelan ngono, tapi warnanya jangan bener-bener warna-warni ya. Warna-warni ini ketok banget, lek sing strobe mau kan gak, cuma dek meredup tok. Lah iki ganti-ganti warna. Ganti warna tapi rodok lambat. Lek flash mau kan cepet warnanya langsung lap-lap kok disco ngono. Nah, saiki sing smooth, coba smooth. Lho, iki juga iki efeknya ngene lah. Coba ya, smooth ambek flash iku bedane apa? Lek semut kan dek ngene. Semut sakit. Banyak binatang semut. Iku semut. Nah, iki semut kan. Saiki tak jajal flash yo. Bedane mbek flash apa? Flash-e ngene. Koe padha dek semut ambek semut flash. Loh, ngene. Oh, warnanya luweh iku, luweh sing gelap-gelap. Tuh. Oh, aku paham. Jadi sing flash itu warnanya sing rodok apa terang. Nah, lek sing smooth iki sing gelap, dia lap-lape podo. Nah, lek sing strobe ambek fade mang, fade mau dia warnanya sing rodok terang-terang, dia itu meredup-meredup-meredup gitu. Wis pokoknya ngono lah. Dan menurutku iki worth to buy banget. Iki sumpah iki apik banget dan regane ku murah pol. Ngerti regane piro? Ya tak dudai kaget engko. Nah, regane iki nggur 36.900. Hah, murah pol. Di saat sing liyo-liyone iku tak priksa regane iku 50-an, 55. Ono bahkan sing 70, sing 80, aku gak ngerti bedane apa ya. Tak pikir iku padha karena sepadha-padha 50 watt. Tapi iki regane iku paling murah, guys. 36.900. Tak pikir ya wis lah aku tuku sing paling murah. Terus nek awakmu dhewe iku tuku minimal iku piro ya? 50.000 apa 100.000 ngono, Dek. Kamu udah bakalan dapat free ongkir lah. Oleh free ongkir. Lah iki aku free ongkirku 5.000. Dadine total iku 44.989. Ya wis dibulatne 50.000 lah. 50.000 tapi wis oleh apik ngene, guys. Lho daripada sing 50.000 durung ongkir, ayo kan. Mendingan sing iki 36.900. Ongkirnya sangat ngebu, baik kon belanja apa-apa meneh langsung oleh gratis ongkir.
kan lumayan toh. Terus tokone iki aku tukune neng Shopee jeneng Surya Mas Elektrik. Pancoran Jakarta Selatan. Lha apa awake dhewe mang gak nrene ya, golek ya. Padahal Jakarta Selatan kodho lho. Wes, engko linknya tak cantumne ndek description box, berarti delok description boxku. Dan menurut iki worth to buy banget. Terus kalian kok tinggal masangi colokan ambek kabel wis tukuan yang larung biasa iku murah. Pasangan apa ngon bojomu kakakmu sih isok masang yo dipasang lah dadi niku ngene kon isok gawe video-video sing kekinian sing rupane iku belakang isok warna-warni kayak lampu disco ngono pokoke gaul pokoke wis kekinian banget pokoke wis apik yo sumpah aku seneng ambek iki. Worth to buy banget daripada sing liyane mahal dan podo ngapain golek sing mahal. Yang penting kan sing murah-murah ini kita tapi apik. Tuh. Apik sumpah. Iso wis gak usah tuku background warna-warni lo ya, langsung gawe background-e iki lampu iki wis koyo duwe background warna-warni. Terus wis gak usah perlu lampu belakang ngono kae, wis gak perlu. No need. Wis gak perlu. Jadi wis iki tok siji iki tok sing ning mburi. Backlight apa jenenge? Backlight. Nah. Backlight iki wis iki. Wis warna apa enek wis, pokoke warna-warni karek milih karek mencet karek dudul iki. Wakeh karek milih. Sip guys, sip. Pokoke worth to buy banget. Linknya ono ning store ya wis. Aku wis kesel nge-review iki. Cukup sak meneh wae. Yo aja lali lek kowe seneng karo videoku aja lali di-like dhisik. Terus aja lali yo di-komen ning ngisor kene menurut awak kalian piye, awak kalian piye? Menurut awakmu piye? Terus lek ono sing luwih murah teko iku tulung komen ning ngisor. Yo tulung. Bae iki sik larang ya. Ono sing luwih murah bae 20.000, bae 10.000, bae 30.000 kan sapa ngerti. Yo di-share ae. Kan iku kena dingin informasi kanggo kanca-kancane dhewe kabeh sing lagi nge-YouTube pemula ya kayak golek duit kayak pemula gitu loh kan membantu tau lo saiki aku nge-share sing murah-murah ini gila karena membantu banget guys iki lo guys dulu ento wapi lo ya wes lah wes kakean ngomong aku ya wes ya matur suwun sangat wes ndelok video aku wes sampai ketemu neng video sing selanjutnya kok aku bakal review kosmetik ono mana review kosmetik tapi dulu ini kisih soalnya lah gak ono sing delok aku ya males kayak video ya sedih aku kira video tuh bukannya sing delok padahal tak promosi neng Instagram tak promosi neng WhatsApp no tapi gak sing delok lo mentok-mentok piro seket itu alhamdulillah kadang cuma 20 ya Allah nemen nih kayak malah curhat ngene. Ya wes guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Lek enek kurangnya aku nyun ngapunten ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye. I love you. Mwah.